5.000-an mata tato tempar. Terus biar mbok tato nang sing sisih ndi? Bathukmu ae malah ketok. Suaran, wah tak telepon ada diangkat ya serasan kok nek aku. Apa kak? Lek ditelepon ini ngerti ngangkat ora? Kamu campur-campur. Enak-enak iki ayam, pentol, kae, kates, capcay. Mbak Wang. Ada mancuran duta ya? Alah. Loh iya lho. Mai Agung to? Ya ora nek ora mendo karo cewek mantani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan channel YouTube-nya Nawang Wulan Family dan aku Nawang Wulan. Dan aku Mega Neneng. Serta ini ada nyonya kita, Clara, yang hari ini sudah masuk kerja karena kemarin kita labrak ya. Kamu jangan males-males lagi kerjanya. Iki aku tak nganterin Mbak Mega nu kok nih maaf mau kerja dhisik, ya toh. Terus mari ngono kamu makan donatnya ini. Tadi dibelikan Mas Rizky donat toh. Makanan saya aku budal kok gambar apa? Oh bukan. Ini Setan. Oh setan ya wes. Ini tatone siapa? 5.000-an. Oh ya? Oh, 500 lagi. Ini 600 ini. Tato kayak ngono wi. 500 ini 500. Lah kowe bolot gidal ning gulu wi pira wi? Ini 200 di temennya di Blitar sini tapi. Ini di Bangka. Yo, iki 5.000 ngenyang kok. Oh. Tato Kak, demet. Kalau yang 5.000-an mata tato tempar. Terus biar mbok tato nang sing sisih ndi? Bathukmu ae malah ketok. Ya kalau ini pengen tak hapus aku belum ada uang mahal soalnya laser. Lah liyane arep mbok tato nang ndi? Kaki. Kaki arep ditato. Domongin kon bathuk ae. Terus ndi neh? Udah. Cucupe kuwi ditato. Tak tinggal sih ya, Orang. Ada Mbak Lis. Kalau mau butuh apa-apa bilang Mbak Lis. Nggo dhuwit orang awakmu? Gak rasa nggo duit ora wis to. Aku enggak tukokno ya. Heeh. Es teh. Iki tak mambin tuku iki. Gua iki paling ya wis ra. Mana? Kok digua Mbak Lis to? Hah? Digua Mbak Lis to? Iyalah. Wis arep diombe Mbak Lis. Ora maksudku digua ora panggah nek kono to? Yo nyapa to emangnya? Dikira nyapa? Ora, lah beki lho sampahmu wis. Ya bang balik seres-seres ya bener sik to. Engko lek aku muter dikira wong kenyeh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak, lah aku malu rene kok wis budal nyapa? Lah awakmu sowi agek Mas tak teko Kan adose. Walah, lah aku mau enggak. Dan langsung terus karo marani Aku Clara. soalnya becek dhisik, guys. Mereka takon keterima montar Rebit. Lah saya montar aku Vespa digowo Mas Rizky. Lah aku budal Mega jarene teko. Ya Mas Rizky nututi wong becek. Wonge rewang. Iki kita mau ke pasar kan tak dulu ya. Beli maam. Beli mak mau kerja, kambe beli es. Aku pengen es tehnya. Teh kota lagi naik ini. 4.000. Oh, padahal mana 3.000 kan? Heeh. Ini pakai masker yang kemarin, guys. Bekas gak apa-apa, yang penting cara Ora badek. Ini masker ah? Enggak. Maskerku Mati sih. adus lah. Nanti sopi. Lah beja aku pisan ngono Mas Terus? Janu mau sih dan emang kuat nih. Wes ya? Mas beritan terus sebenarnya kita masak-masak di belakang rumah karo beli kakak sih ya. Wes nganu wes balik. Urung lah, budalnya jam 6 nyambut gawe Mbah Janu. Poh, Balik saiki jam piro? sama 10. 10. 10. Balik jam 10. Bayarannya 50 macul. Kata 50 aku ora paham loh. Aku enggak ngerti ya, Mbak. Biasanya piro? Akan kayak galengan pisan, guys. Ditanduri jagung, kacang, panjang, terong, yo, Iya. kangkung. Kok dhewe nandur bareng-bareng ae. Terus lombok, Lombok. Tuku benih nanti yo. patok. Nanti pasti. Perempatan Sidorejo ngiri, lho sing arah dia tuku Cangkring. Oh, arah cangkring gitu dalan-dalannya bakul-bakul kabeh. Kono kuwi. Iki saka. Mas so memang mergo enek saka to. Kita saka, guys. Saka, sik. Saka. Yo nangis.
guys. Kayak ngantuk soalnya, mbak tak tinggal nuangnya saya. Mas no. Tukune pirang-pirang dhewe. Apa nih? Tukune pirang kilo. Apa pirang kilo? Nganune. Ora kuwi wis dadi wet lombak cilik-cilik ngono kae lho. Oh, wingi ngono kuwi. Cilik-cilik ngono kuwi ya wis kok ditandur pisan atau sore. Yo. Anak ini terong bareng toh? Akeh meneh terong lombok. Terus apa nih? Apa nih? Sembarang kacang. Beli es rame. Saya ngenteni sekene. Ngeri banget. Saya tak WA-ne Clara arep ra es teh. Mah daerah Patuyan. Dek mau. Ya. Dek mau. Mau? Mau es teh. Panas kena raid, guys. Saya Film barang? tahu tak Teleponan lo. mah nggawa HP sing dek konde ya dudek bapak ya. Lampu, aku ngerti. Sing gambare duta kan? Embuh. Aku rata ndelok profile wong-wong. Ora maksudku sing gambar kene lho. Wah, ana dutane. Ya to ora diangkat pancah nganyelne ae. Padahal nyekel HP lho ki, Mang. Kok piye tak angkat iki? Mata sone kok pisan. Lah kuncine ora dicepot to, Mbak. Ning ndi? Nek nganggonmu mau kan kita di rumah masamu lek nek ngono ya par nututin blayu aku. Engko lek ilang nah lo motorku. Lah yo sone Mbak Nawang minggu aku. Padahal sing nyeneni aku Mas Rizky mek meneng ae. Membatin tok wonge. Paling. Mbah motor ya Mek ya. Heeh. Enggak diangkat ya, Wi. Ora ya. Pesan suaran. Wah, tak telepon tak diangkat ya serasan kok nek es aku. Apa Kak? Lek ditelepon ngerti ngangkat ora? Apa kak? Apa? Lek ditelepon ngerti ngangkat ora? Terus. Kilo merekam audio ya deh. Apa? Yo wis karepmu wis ora usah tak tukok es lek ngono. Arep es teh apa ora? Kon ditukok-tukokne kok ngendelne ora gelem ngangkat sing arep nukokne. Apa kak? Gimana? Mendingan Apa Kak gimana? Saya ketoke ya Mek. Kok tukokne ngendel nih. Mek awakmu, Mek saiki to awakmu dadi mbok rondone aku bawang merah, Clara bawang putih. Bales sira. iki Yo marah terus sih. yo marah terus. Mau ST1. Mau es teh. Makasih. Suwon. Yo padha-padha. Yo podo-podo. Balen ono neh lek ditelepon ra gelem ngangkat. Ben cah cilik nyawange badan saya keset. Cah cilik iki lho nyawang. Saiki apa kok, Mbak? Hah? Saiki apa kok lek nembung Saiki no. Berarti 3 4 ya. Ya, Bu, Bu, ya Allah Mbak, maaf Mbak. Mboten. Aku minta 3 4. 4. 4 ya. 4. Kan aku sampean Clara SS. Mbak sekarang naik ya harganya. Nggih, matur suwun. Oh, wis lepas lali. Aku tukokne gandul sing gede ya. gede. Iki lho bales iki lho. Piye? Ya, suwun. Ya nanti pas kami ke telepon akan angkat lagi ya. Piye? Ya nanti lah kami ganti telepon lagi tak angkat lagi ya. Wis ora sing telepon. Wis ora sel telepon. Giyah aku. Aku mau eros duta ning dalan karo mantane. Aku mah harus duta deh tak ceritani. Lah kok aku ki mah harus duta to nek dalan karo mantane, tapi aja mulai sing ngomongi aku lho ya. Tolong. Ngedu, Api. ngedu. Ini sih. Heeh. Oh, layarmu mbok diganti to. Enggak lah banyak putih bae kadung ki Tak terlanjur. kene kulkas sing kok. Mas Rizky arep kok.
Kayak ndek es ayo. Sopo? Warai? Aku karo wong iki. Tuku es. Semeh mari ya. Mohon maaf ada kenaikan harga jas ini ya. 13 April kapan? Ini no. Oh iya. Berapa, Mbak? 16. Naik ya Mbak ya. Soalnya plastik ya mahal. Ya semuanya mahal. Oh iya. Yes. Udah, Mbak. Aku tak ngombe sitok ya. Terima kasih. Sama-sama. Aku iya. Sedotannya apik. Jaluk, Mbak minta dong sedotannya. Enggak kena loh. Jaluk apa loh? Ini jangan Mbak tolong Mbak sama sing nyedot nih. Oke, makasih. Oh iya, emang enggak kena. Duh, anak ibu nih. Kok kayak kurang manis ya? Oh, manisnya naik ngisor. Iya. Kayaknya sanding mikrofonmu. Biarin, aku nggak marah. Aku nggak marah. Aku nggak marah jadi. Ya wes nek nggak share telepon berarti aman. Kuping nggak ada yang nyanyi lagi. Gue juga serah bakalan tak omongin neh ngono. Nek awakmu ora marah tak omongin neh ngono. Oh ya wes, lah awakmu ora marah ora tak omongin neh aku sik duwe rahasia wakeh ya wes lek no. Ngeduwi, Mbak. Nah, aku piye iki? Wah, ya wes. Namu kan mbak kene kono to, aku cemplung nek kene. Nah. Nah. Sip. Aki tuku jangan tuku mangan endi? Grini. Grini yo. Yo. Rames. Ceblok loh Mbak, jak tolong, Mbak. Bisa ora nggowo? Iso tapi ora nek dompet iki. Yo, lek nggowo tas penak ya. Heeh. Nasi rames. Kene warungnya Bu Rini. Apa jangan apa? Rames. Hah? Rames. Rames sih sing piye? Iya, heeh. Rames sih sing piye, Mek? Yo sayurnya campur-campur. Campur-campur. Enak-enak iki ya, ayam, pentol, kae, kates, capcay. Apa nah? Mek capcay lho, Mek. Kesukaanku. Kesukaanmu capcay. Kita well. Tadi teman-teman tahu bodoh aku gede. Apa kamu? Bang lembung loh. Rames. Ini Mbak, aku nasi rames ya. Heeh. Oke. Nasi. Apa? Bales sih lah. Iya, karena Apa rahasianya? Ya wes aku marah. Apa rahasianya? Omonglah lagi. Mbak mungkin. Kak memang itu cepet lah pulang. Baik. Rasido rasa tak kei info. Mek. Oh, tuh. Tanya, Mbak. Biasa.
Enggak ngerti lho Mbak Pai lawuh kok ora sirmu. Yo iya, tapi apa? Lawuh apa sing enak Mbak? Kabeh enak. Lah mateng enak kabeh Mbak. Iki Ya wis cacak ya Mbak. Urat-urat. terus sayur Uritan kuwi lho Mek. mah uritan di. Terus gak enak ayamnya? Enggak usah ayam. Iya sayam wis sitok ngono. Iku kasih sayur hijau mbak, capce. Terusan apa nih? Terus ayamnya, iki pedas ya mbak? Mau. Yang bagian apa? Jangan sayap ya. Jangan sayap ki. Paha wis lho Mek. Ya wes. Aku sampon. Sambel Boleh. apa nih? Sampon. Gonmu masak apa? Hah? Gonmu masak apa? Terong. Tapi kan ada orang masak nganu. Genjer toh. Berapa mbak? 16. Saiki enak ya bayar nggih kris kabeh wis rasa nggo duit. Bapakmu enggak tuku? Enggak. Mangane Mas Koyo? Arep tau tapi jangan terong. Jangan terong lah Iya. nganu apa tempe enak. Wes, sampon. Mbak, makasih ya. Ih. Oh, beneran mbak. Iki omong yo. Ora tuku ngomong Lah. Nih. Oh iya jajan juga. Ya. Kul. Yo. Awas buri motor lo. Yo imen. Kita pulang dulu ya guys ya. Ngeter neneng baun dhisik. Sudah sampai rumah. Panasnya ora umum. Alhamdulillah. Wes teko ngomah sik nyopot. Sedang ngeterne kuwi ra ya, Dik. Apa? Yo ngaduh. Situ lah. Kapan? Saiki ora apa-apa. Karo aku apa karo Clara? Clara karo awakmu lho ya ora apa-apa karo tuku ndok. Jaga mangan awakmu lek nang kene. Emah aku ndok pisan. Nyawa. Jerawatan langsung telu kayak ngene kok. Oh iya, berarti kayak aku. Nyah. Poh, niki bos. Ayu men Niki bos. Sampun. kancane Ese. manjing turu. Niki bos. Thank you. Kira. Oh iya. Arepe noto. Heeh, oh, bersih oh, Mbak sama taruh kono kok timbane kekumbah neh. Ya toh? Riyo enak, turu diteri ngombe, pi nak aku itu. Oke. Ini loh punyamu. Ra nek sing komen kono kok ne BH kamu lo aku. Aku nggak suka kalau BH tanpa BH pakai tahu itu. Kayak Iki lho rungokno guys, ngene ora kok aku sing ra gelem nukokni. seneng aja pakai BH tanpa tahu. Seneng lah nggih BH ben penak menakne duta to we asline. Berarti kamu senengnya ora nek taline BH nih. Ya wis, berarti aku di komen netizen nih wis mbok sauri dhewe lho ya. Piro to BH-mu sing tanpa tali? Ini 50. Totalnya piro kabeh? 50.000 pas. Kabeh. Berapa jumlah? Ini ada 3 terus ada apa BH yang Tali. talian 1. Kuwi lho, guys. Engko aku ambek Mega mbok lokne dikira macak dhewe. Ndek iki pancen sing emoh. Ambekan mulai kleru wis diitung. Heeh. Tak ada iki. Rada sing enek nih. Mentek. Terus mau omah guys, kita guys. Hari ini kita mau masak ya, Ra. Masak apa? Sebenarnya kan arepe masak genjer, tapi genjere Alum. alum gara-gara awakmu ngapusi alasan loro. Bisa ngapusi loh orang tem. Ya waras wiris. Waras wiri seger waras.
Emang mau masak apa? Mbak, masak ya, apa sing enak ya? ya? Oseng kangkung. Apa tuh sing cepet terus enak ini? Kangkung. Karo apa? Kangkung apa sih yang panjang-panjang itu? Mbak. Yang ada cabang-cabangnya. Oh, cambah. Kangkung lateng. Yang ada Kak Awang beli itu loh. Cambah. Bukan, bukan Aku itu tuh warna pengen putih. Sama siapa itu aku belum sama Kak Meme apa sama ini? Kak? Mbak. Lah iya tuku apa ning endi? Di Ngentak. Ora Kita nggak pernah. pernah keluar bareng. Beli obat itu. Obatnya Mas Rizky itu. Hah? Itu kan kakak beli makanan toh. Beli sayur juga warna hijau itu loh yang ada cabang-cabangnya itu. Mateng pantah lagi tuh. Matang. Kayak warna Bayam ya? Oh, kayaknya. Masa bayam ra ngerti toh? Kangkung. Kangkung deng kan bayam. Kangkung enak dhewe no. Ini kangkung. Sing mau tuku ke lho apa? Nganu era masak kangkung toh dibeki jagung. Ora jagungnya digedel. Apa ngeneke jenenge? Dadar jagung. Oh, dadar jagung. Wis toh, iku wis masak awakmu. Aku yang masak. Heeh no. Emangnya enak lah aku masak, aku nggak bisa masak. Ya kan belajar wong bumbune lengkap. Iya. Tapi iki enak kepete lah tanganmu kan Nggak bumbune ada. nasi tok. Ini tak cabut semua aku kok. Nyambung mbak cabut. Nggak apa-apa. Nah, ini dong. Dang belanja. Iya. Yo yo. Neng ndi to ya sing enak. Mbak ngendi ta bakal sayuran, Mbak? Ini Bu Marmi tutup, Mbak enak. Mbak Punasri. Mbak Panas. Mana itu? Lor kono. Penasri. Merjoso. Nggak tahu aku lek Rejoso, kurang tahu lek Rejoso tuh. Juga dididoi no. Tak didoi, so tak coba nih duit ya. Duit ini saya kira nih. Ndek kono 11.000 apa piro? Pak Imbui masuk 11.000 belanja. Saya tak boleh nih duit kesek. Nah, 50.000. Apa ya nih? Kuwi tinggi untune mahes dikirane kan tak cepet toh. Oh. Ngomong. Mbak Ade mah curahan duta yo. Mbak Wang. Ade mah curahan duta yo. Alah. Lho iya lho. Rumah Agung toh? Yo ora ora nek ora mendo karo cewek mantane. Siapa mantannya? Kamu nggak kenal? Tepung, brambang, bawang, lombok wis enak kabeh, garek tuku kangkung. Kangkungnya pirang penting nih? Lonteng terus karo jagung. Paling pas hingga 10.000. Ya. Karo sapa enake?